Apa sih ya? Karo mesem, karo mesem. Ayo. Iki sapa to Pak? Gudi wae. Ketok aku urung pernah cetuk. Ya ya ora cedhake cedhok iki. Oh, kuwi andalanku. Nggih, nggih. Mending iki. Engko kirimi WhatsApp ya Nduk Cahayu. Lah kematane anggere ngerti cewek cantik. Bocah guyang, guyu kok susi pedot bocah iki. Ayo Mas ya, mesem. Lah regala izin karo aku tak rabi kapok kowe kok. Ayo. Kari manis, kuryang manis nambyai gula. Ayo, Gini. dijonjone awake. Gini Nduk. Benere pire? Ya, kowe tak lek ngono. Ayo. Bae kok iso lah golek ngene. Kita bikin horeg panggung ini pada malam hari